Alah. Ngene iki lho. Wes. Mbah. Ondone iki arep gone ndi? Lho. Lah kowe iki tibake ning kono karek medun. Yo aku piye lek aku medun lek ondone mbok rono ki. Masa mbok kok nyeblok? Lah endi lho le anjlok kae ta piye? Lah masa murah bundas apa piye? Iya ya cukup bagus dhewe aja sampe bundas lho le kowe. Bocah ngono lho Mbah wi lunyu lho kono kuwi. Iya. Bentangake. Mbah. Lah piye to? Lah piye to? Iya kabeh karek tenan bocah iki. Endang ngalih to le, endang ngalih mbakmu bongkok iki. Lah iki piye Mbah? Kok bocah iki kok malah Aku lak wis ngomong. Geret ki lho. Engko kuat apa ora lah kok aduh ya. Cocot pembok opai pring iki ya. Iya. Gak apa-apa ya Mbah, aku yo ora apa-apa, sing penting ora blorot gentenge. Wis delen nang sor pelem kono. Iya. Jarang kowe. Lagi nyombah kowe iki. Alah matamu tek karo wong gerang arek lewat malah mbok palangi. Wah, Gusti. Wis dak didelen nang pelem kono. Wis gak apa-apa tenan Mbah.